nyobok mak de nyobok. Gede-gede ya nek nah, iklim nyobok. Dendi padha ae. Nyobok eh. Aku emang manukku. Aku tuh koma bojoku pangkling. Jalan Raya Gunung Sari menuju Jalan Bolu. Di untuk eh tau di tau wi lah kai sedikit sedikit wow bisa pora kare wow di situ eh di situ rembo kuwi lah sing luru kae sitok kae gede iya no mandak ning sakne aku mesan terus jeng-jenge Ya terus mate kabeh tak uncal edo terus kono. Salake ndelesep ning ngono lho. Iki gedhe krembone. Ya rame. Eh joglut. Joglut. Gila ngene iki piye? Masalah. Ini gue salin pura. Kena dijulur pura. Nomor boleh lo ngebut kan? Langsung baru atur pak. Wes dah. Saya mantep ada di kuper dek. Ya mantep ada di godel ni. Tak kira ngobok. Golek nggon. Kok mate di oseng-oseng. Iya no. Nah. No, lepen. Ono makan lep ngono tak kenekne. Leger.
Nah, arep ngono nah. Gila. Untuk piro? Eh? Piro loro? Wow. Lha lumutmu golek kok ndi? Iya, ini untuk gede kok. Mbok ngopo mbok goreng? Goreng. Goreng. Untuk piro? Untuk piro? Telu nggih. Ramlok mancing. Eh? Mancing gak entuk. Gak entuk. Ndak mung wis ngono tapi tek gondel-ndelep sate pangan. Gondel-ndelep sate pangan. Gondel-ndelep sate pangan. Ora mancing neh. Eh? Jenengmu sapa? Agus. Agus sapa? Ya awal. Pas piro? Pas 6. Pas 6. Ya. Wis ora gedhe dadi apa? Hah? Duka piye to? Dadi pemulung. Dadi apa? Lah, diari wis dikok ya dadi pemulung. Dadi apa? Lah iki sitoke sapa? Jenenge? Jenenge sapa? Ripin? Eh? Eh? Rifki. Kelas piro? Aja ning panasan le, nak ireng ku. Ora payu. Lah ngrokok sitok rung tak lo kecanon iso ping 5. Lah aku nek kene ora ya mati kurang iwak ae. Digar. Pakarmu iki lumut iki. Ngira mau golek nang ndi? Dik wae. Eh? Dik wae. Sapa? Lek wae sapa? Dik Jamin. Eh? Lek Jamin. Lek Jamin? Jamine opo sing ae? Nek perbecak ya. Nek karto idi kae. Lek Jamin. Nek karto toyeng. Ngene semak ampur. Ampun. Ampun. Nang BS. Pun. Untuk mau bakso ibu pindu ya. Heeh. Bakso. Ya kancamu ora mbok anu wae. Wis entek. Oh alah. Menjabat rodim, menjabat rodim. Delok lumutmu. Golek kok sawah iki. Ya masa kok bakal gugur. Nek golek kok sawah. Yo yo tekok ae. Nggih jenengmu sapa? Agus, kelas piro? Kelas 6. Eh pinter apa beling? Eh? Pinter apa beling? Dari ki aja mulai lho. Mulai nyapa? Eh? Mi. Mulai arep mi. Seneng sama mami. Mamu di kono ta? Mamu kuwi ta? Heeh. Iya. Cak. Wahyu.
Boro ing awang-awang anglangu. Mang ewer. Bang, gak tinggu. Resek. Cawet. Sing niki cah dipinten, Mas? Dalah masak lah rubung semut. Masak. Katokmu rubung semut. Rames kok. Lah iwakku piye nek? Piye rek kono rek? Alah mati lah digodok tempat bae. Arah sasane sulo, Mas. Sampun paripurna. Ora digodok sepokan makane. Kula bom ning Mas, mengki lak dibom Mas kakak. Jadi kan langsung nyebut entek-entek iki lho. Kan Mas. Yo. Entek pakane lho, misak no. Kempeli yo entek. Repair dulu, Pak. Kita kan nyantelin kita dulu, Mo. Ayo, Dangsi. Oh, iya, ini Pak. Jaring aja tuh, Mang Andarjo tuh, Mang.